terus nih. Lah sing tak kok sapa to? Kuwi tenanan. Lah pokat mau aku gituan piye? Kayak ono solusi. Ya melu aku kok tak kayak solusi ya. NANI?お前はもう死んでいる。 Randi. Wis ayo engko tak kayak solusi sing apik banget wis to. Wis ayo, ayo, ayo. Oh, kae lho sumur nyemplung. Dadi wong lanang kok cengeng nyiram-nyiram. Lah nek diputuske iki golek meneh. Dadi wong kok cengeng nyiram-nyiram putuske pisan wae kok. Lah wedokan iki ra go siji tok. Wedokan ki akeh. Deng ora. Ora. Kowe lagi ngopo? Aku lagi galau. Lah galau ngopo? Sandalku pedot ora iso malam minggu. Kowe kayo main FF. Aku ora sik ta. Lah ngopo? Sesuk wae ta. Saiki Bayuan kowe wani ora? Wani, tapi Tapi apa? HP ku mati yo. Mula tuku HP ono irung. Elek. Ben iso ambekan ora mati. Ayo jajan. Jajan nang endi? Ngene bunga masuk ta. Yo ayo. Tumbas. Apa? Tumbas. Tumbas gorengan sak bakule. Mbak. Kowe tak sayang sayang, menggene gawe wirang.